ngerti momen dadan Bali iki lho pilingane iki lho diputih lho. Kene loro kene telu iki. Ora kuwi mumet to. Lho kuwi game 5 itu. Itu mau apa kaya padak kaya apa? Itu dalma ora ya. Kok iso ora. Iki wong ora rakupet. Gua apa iki? Ya belajar no, ade iki kudu belajar mengajar. Lah lah iki berpirang tahun to, Mon. Kok keple-keple kaya mendoan ngene. Aja disawang kene ane. Ini. Eh, blorot iki. Kulene kursi sing ora blorot. Kursi sing ora blorot. Ora, iki ora blorot. Kowe saiki wong loro nang kono sik. Sapa? Aku. Kowe tak celuk. Oh, iya. Kowe gurune, Bre. Kowe ngono gurune, Man. Gurune no. Oh, guru. Aku ra iso nulis iki. Ra iso nulis. Anu nyilih tangane sapa kono? Ke lapak lah malah kok. Selamat pagi, Ceku. Burung. Oh, burung ta? Hei, eh. Ora diceluk kok iso mlebu. Lah aku selak pengen mlebu kok. Ngene. Kene di. Hah? Gula alat cek no. Ya elek wong dudu dulu kok. Hah? Eh, jenah murid-muridku seneng iki, Wak. Tulisane jan ora cetok. Kok elek. Eh, iki genah. Genah tulisan aku yang ini iki genah iso diwaca. Tutuk. Ya go kabar iki. Oh, itu guru eh. Nah, wes tadi. Murid pertama yang masuk, Jolewo. Siap. Murid pertama masuk, Jolewo. Apa ngono lho sekolah kok sang pacul bareng iki lha kok lek gurune macam-macam dipacul Dadono Dalewo siap sekolah siap Pak guru siap kurikulum membaca siap Deku opo Pak guru lho Deku sekarang membaca ya ke ke P apa L alas dibaca. Ojo cepet-cepet to, Pak. Mulane dadi gaet kudu moto, kuping. Iki kudu ngomong kabeh. Lah maksudnya ojo cepet-cepet. Jejah ngono, Pak. K E K. Ko. P apa? Pa. L A la dibaca. La. Kepala. Kepala. Ah, masuk, Dik. M A ma. Ma. D A ta. Ta. Dibaca. Matamu. Eh, ora gaetmu. Mata Pak Guru mata. Ya ngono kuwi. Murid iki paling ora iso nggae bangga guru. Lah. Di ada. Da. Di ada. Da. Dibaca. Da da. Pinter. Murid paling cerdas iki. Nah, wah pinter no. Ka aka. Ka. Ka iki. Ki. Dibaca. Sikil. Hei. Ya kaki pura sikil. Tulisannya diwaca to. Kaki Pak Guru. Pak Guru kaki. Saiki diwaca cepet ya. Kepala. Masuk. Mata. Dada. Kaki. Masuk. Lulus. Lulus. Murid tak koyo ngono njaluk tak pateni gitu. Murid yang kedua Bogang silakan masuk. Siap Pak. Siap sekolah? Siap. Sebelum kita membaca, latihan membaca, kita latihan ilmu baris berbaris. Oke. Bukan siap? Siap. Siap, gerak. Siap. Enggak usah, enggak kon mencang.
depan. Oh, siap ngene ya. Siap, gerak. Lencang depan, gerak. Tegak, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Maju, jalan. Wih, wonge aneh no we. Latihan membaca. Oh. Bukang siap. Oke. Oke ya. Siap. K A K K P apa? Pa. L A La. La. Dibaca. Uyak uyak. Tata. Diwocot, diwocot. Ora apal, Pak. K A K K P apa? Pa. L A La. La. Diwocot. Mumat. Kok yang ini kok mumet ini tulisan mumet ini wah iya ngene diwaca pisan kas oke pak K A K K P apa pa L A La la dibaca ditotok iki lho waconen K K pa pa. Wah, kowe ganggu ae kok. Enek wong maca aja mbok ganggu. Diganggu to, aja diganggu to. Enek wong belajar bareng. Oh, jale wong ganggu Pak Pak. Ganggu iki serane. Goblok ora ganggu. Kake. Ka pa L A La dibaca. Kepala. Bisa aku. Bisa. Gawe bangke gurune. Bisa. Bisa lo. Kurikulum selanjutnya. Eh, kurikulum. M ama teata. M ama. Ma. Teata. Ta. Dibaca apa? Kelilipan. Aduh. Jakri. Iki lho bocane to nyok nyok. M ama. Ma. Ata. Dibaca apa? Brebes. Apa aku? M A Ma T A Ta Ta dibaca menteleng. Oh, kue gagu ae. Ganggu to, ganggu to. Nah, kok ganggu. Eh, penting apa? Aku lagi belajar. Iki lagi belajar lho. Ojo gagi ae. Ganggu ae sabeti tenan lho. Tak jaluk dislete Pak Guru. Dislete Pak Guru. Oh, belajari kok. M A Ma Ma T A Ta Ta dibaca mata. Nah, yang ngono lho. Apa aku? Oh, ganggu ae bowo. Ganggu kae. Wuh. Ejaan selanjutnya. Ya. Dengarkan guru berbicara. D ada. Da. D ada. Da. Baca. Hei. Wah, ini ganggu. Ade. Lah mah. Kene iki, Pak. Ora ngene, bong ganggu ae. D A da D A da. Baca opo? Susu. Aduh, aduh gampang banget. Gagak. Iki lho. Lah ngene kae. Ora suwe raiku iki. Ah, aja. D ada. Da. D ada. Da. Dibaca opo? Kentul kentul. Oh, iki minggir ora orang ganggu. Kita kene lho, Pak. Balik iki. Ya, Pak. Di ada. Da. Di ada. Da. Baca apa ya ampun, jaluk tulung banget aku. Dada. Nah, yo kok aku iso kae. Oh, gagu ae iki kok. Gagu. Tak tutupane. Tutupi. Wah. Eto brutu wae. K A K K I K dibaca kosoan. Aduh lagi niku K A K K I K dibaca nendang. Meneng Pak, ajeng ngono, ajeng ngono. Meneng Pak, ajeng ngono. Eh, mau. Dadah iki bocah. Akhire ku ning kene ra utuk kowe. K A K K I K dibaca
Metengkreng. Dene. Begini ana wong sekolah aja ganggu to. Ki janji ora iso maca ki bo tak paten. Wah, ora iso tak waca paten loh. Apa? Maca kok lawan mateni murid iki. Lah kuwi anyel banget karo bukang rene lho. Aja mbok aja ganggu to. Ora. Ana wong sekolah ki K A K K I K diwaca apa Mas Bukang? Trici. Iki ngopo to? Iki lho. Cabang bayi tenanoke. KAK. Kaiki. Kaiki. Diwaca. Kaki. Nah, betul. Ayo, ngono ya. Coba aku tekok genti. Ra, coba. Ra. KAK. P A P L A L. Iki unine piye? Kepala. Alah kodhok sapa? Kepala, kepala. Iki unine piye? Kepala. Alah murid kocrok kowe. Sing ndi? Iki unine piye iki? Sing iki mata. Alah ngono kok sekolah to le, legeke iki bayar apa ngono lho. Iki ki unine piye? Mata. Alah, alah. Wah gedah munine tek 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 lho kok iso. Wah kok. Lah ora kena nesu lho. Ora kena nesu. Kowe sesuk tamut. Oh, ngejali. Saiki kowe wong loro jawab bareng. Apa? Wong loro jawab bareng. Iki apa? Iki apa? Lah lah gedah bor. Iki lho. Hah? Iki. Iki lho. Bor. Iki. Ah, botol aku anu kok. Ambek jawab sik. Lah wis iki. Kowe iki maca. Kowe mon. Maca ini mon. Nek aku guru genah paling ora paset to dipeco. Aku biyen lomba maca juara ji yok. Ki, K A ke P A pa L A la diwaca kelapa. Oh. Kok iso kelapa iki? Eh kepala. Ke pa. Kepala. Ngisore kepala. Mata. Ah, kleru. Apa? Hulu. Nah, bener. Wah, atuh. Kok elo. Bener kok. Wah, bener aku kok iso di iki pring. Aduh. Bener. Iki sore. Wah, kok karo kowe iki malah mau tau wong diajari golek duit to. Iki unine opo? Ora. Lah wong kowe ya ora roh. Lho ndi mau? Targete opo ngono? Lah bukane di man Gaya tiga ris kene, nganu gaya tiga kan lo, pasangan lo tiga opo. Kita apa? Bagi aku ki ngopo kok koyong ini ki mergoyo ngajari kue nyambut gawe supaya nukue ki iso mangan. Lo, mangan kini nganggu keringet dewe. Lo, royo gila ni toman mon, mangan kok gue keringet dewe ki, mangan ini perlu sego. Eh, maksudnya mangan kini sego hasil keringet dewe. Ah, direkasane awake dewe. Lah nang weteng iki lho barokah ya berkah tenan. Ora iso mangan kakak sambel ya lara nang weteng. Mules ya. Kuwi iki kok. Ora arep anu dolanane dolan. Dolanan apa? Dolanan tekmu dhewe. Agah. Kuwi iki kok. Iki lho. Gelar koyo ngene. Yo. Ki bubuh sing ngedang Kang Mariono. Wah iki dadi. Ki lagune tekmu tokno tekku. Eh. Kok iso tekmu tokno tekku. Anu, iki lho. Lagu sing lagiin. Apa? Terminal Madiun Ngawi. Kenangan. Oh iya ya. Tapi anu ya. Ngopo? Lenengane. Lho, la iya no dadi no. La arep dangdutan ono apa piye? Ora aku mlotro ngene iki isine. Lho, ora apa-apa to. Ya, Kang. Ngopo kok malah pedeleng-pedeleng. Lah aku ki ngematke kono lho isih kencan. Pokoke sing iki sing gayeng, Mas. Sing gayeng ya anggere keplok bareng ngono ra ya gayeng.
Oh Jawa Bali. Iki mau sing jenenge lagu rung ketemu ya iki mau. Iki judule lagu rung ketemu iki. Anyar iki. Anyar iki. Rung ketemu ora ngerti. Judule rung ketemu. Bermusik ora kudu enek suarane sing nyanyi. Lho, bener. Iki sing diarani musik instrumen ya. Instrumen untumu ngono. Eh nyanyi men. Kula men. Sing kowe hafal ku lho. Apa? Jambu alas dulu kowe. Jambu alas tadi no? Tadi. Bukan biar jual aja. Enggak ada aja kowe, zaman biar jual aja. Ramah kebuyune tresno lan kasih kasih sayange karep atiku kelakon dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra klakon melu duweni jambu alas kulite ijo sing ketika kas wis duwe bojo ada gula ada semut curung rondo ojo direbut sumpah nikmati aku kawin nikmati hati ojo bodo alas sedih manis rasane senajan jelas tak enteni rodone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra lakon melu duweni. Nah, iki pupung gawe ya Kang ya. Apa? Iki sekedar pengumuman bahwa di Sabtu besok, Sabtu depan Toprak Balai Kambang sementara libur dulu. Libur satu. Satu malam Minggu tok sesuk. Sabtu sesuk kuwi lho. Sabtu sesuk kuwi. Balai Kambang libur, kita jumpa lagi pada tanggal 22. Oh, nah, malam Minggu berikutnya. Iki. Jadi kagem penjenengan Pandemen seni. Nah, pandemen seni. Saya ketoprak Balai Kambang. Tanggal 11 Balai Kambang libur dulu. Oh, geng-geng. Libur. Iki dene acara. Acara. Sing ana acara sapa? Yo mbo. Lah kok mereka ketoprak? Loh. Yo ora ngerti no. Yo kon prei yo prei to yo. Prei no. Adhe manut to. Oh, ngono ya. Adhewe ketemu meneh tanggal 22. 22. Nah, niku ajeng disutradarai kali Raden Mas Momon Ngampung. Nah, Balai Kambang sesuk ya. Lakone. Tanggal eh? Lakone Merin Dunyo. Nyapa? Panas lho. Ge. Lah kok lakon kok Merin Dunyo kuwi gawa sing kuwi ta apa? Eh? Lho kuwi kehidupan nyata. Oh, real sing jaman saiki. Real.
Oh iya. Uripe ae dhewe banget pokoknya. Wis gawean wis rampung ngene iki terus arep ngopo? Padahal nah, yang ngene koyo wong ra kanggo to lan. Lho, lah kok koyo wong ra kanggo. Awake dhewe koyo ngene iki? Ya bener awake dhewe iki tanda gawe wis rampung. Ning kan isih duwe kewajiban. Iya, kaleng paling ora ki yo ade nunggu dawuh, nunggu tugas. Heeh. Apa sing bakal ditugaske marang awake dhewe? Heeh. Iya, iso. Ade iki ngemban tugas. Iya, iso. Nah, paling ora ki ade kudu sigap. Wah, wow, sak mongso-mongso katokmu bedah kentangmu metu. Alah, alah, sak mongso-mongso nek dawuh saka bendarane dhewe, adewe iki ora nguci wani ngono. Oh, ngono ya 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 ya. Kaya-kaya wis jodone. Jodone. Kosok. Saiki wis meh ngopo ae dhewe ngene iki? Lah, monggo. Monggo ngopo? Yo. Ora, ora cengengesan to? Ya kaya ngene iki lho, sing diarani menyambut bola. Menjemput bola. Ngaturaken wilujeng rawuh. Iya iya tak tampa aturmu. Wah, oh, kowe iki dadi apa? Oh, ya ya. Ha, kowe arep kejatopra-topraan mesti. Kejatopraan. Aku ora. Anu pangapunten Kanjeng. Iya ora dadi mangopo le. Anu sampun wiwit wau menapa? Alah, sampun wiwit wau apa basamu ki lho. Sampun ket wau. Anu janur gunung kah dingaren lho. Ya, iya. Apa ora munggah gunung kok? Ku bahasa wong alus. Janur gunung kadinyaren. Yo iki dumadakan aku mak bedunduk rene iki yo. Iki dadi apa to, Kang? Ya ampun. Lah kowe iki wong ya ateh wong ket mau bareng wong telu ning kene. Omong-omong jagongan ning kene kok ada. Ampun pangapunten menika rene. Ora dadi ngopo ya wong. Ora karo kowe nyuk. Ora karo aku wong kowe omongane ngadepi nyang aku kok. Eh. Wengi empan papan ngono. Loh, kujekan ki kena. Lah iya, Pak. Ning delok situasi kondisimu. Sikon. Man. Aku nek ngono kuwi carane piyaran gede. Loh, tak tak entek. Nyel banget. Nek omongan ki ditata to. Diatur. Sak menika nyadong dukun ning kathah Kanjeng. Loh, kenapa? Awet, kalepatan. Ah, cepret iku iso. Anu. Kowe baris, baris tau baris. Kecil. Nah, baris.